Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma alhimna ilman afqahu bi awamiraka wa nawahik, warzuqna faman na'lamu kaifa nunajik ya arhamar rahimin. Allahumma nakrimna bi nuril fahmi wa nakhrijna min dhulumatil wahmi wabtah lana abwaba rahmatika fa ya arhamar rahimin. Wa bisanadil muttasil ma'alif hadzal kitab syaulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsu tsalitsu asar, utawi hadis kang nomor 13, bisa jadi as-sadisu as-salisa asyara uga diperbolehkan. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu, dakhala manjing sapa Abi Sa'id Al-Khudri, dakhala manjing sapa Rasulullah kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, musallahu ing panggonan salate Rasul. Fara'a mangka ningali sapa Rasul unasan ing pira-pira manusa, yukthiruna kang akeh-akehaken sapa unas al kalama ing omongan. Waqala mangka ngandika sapa kanjeng Nabi, ama innakum eling-eling temen setune sira kabeh, iku lau aktsaro lamun ngake alau aktsartum lamun ngakeaken sira kabeh dzikra hadzimil ladzati ing perkara kang megotaken enake dunya, la saghalukum mangka yakti nungkulaken sapa sira kabeh amma saking barang aro kang ningali sapa ingsun, wa aktsiru mangka ngakeaken sira kabeh dzikra hadzimil ladzati ing ngeling-eling perkara kang megotaken keenakan, yani ngersakaken sapa kanjeng Nabi ing murade dzikra hadzimil ladzat al mauta ay aktiru dzikral maut ing mati. Wa innahu mangka temen sunah kelakuan iku lam yakti ora teka alal kuburi ngatai kuburan opo yaumun dina illa wa tatakallama angin taguneman opo kubur bisiti kalimatin kelawan 6 piro-piro kalimah. Fatakulu mangka ngucap opo kubur, ana utai ingsun iku baitul ghurbati panggonane ngumbara, wa ana utai ingsun iku baitul wahdati umah kang ijen, wa ana utai ingsun iku baitul wahsyati umah anggone hayawan, atau ana utai ingsun iku baitul wahsyati panggonan pengraksaan, wa ana utawi ingsun iku baitul zulmati panggonan kang peteng. Wahsya iku maknane binatang kang galak. Wa ana utai ingsun iku baitut turabi umma kang anan jerone lemah. Wa ana utai ingsun iku baitud dudi umae uler. Wa idza dufina mangka nalikane den pendem sapa abdu kaula al mukminu kang mukmin, qala mangka ngucap lau maring abad opal qabru kuburan, marhaban tetemu kebagjaan atau marhaban tetemu kejembaran, wa ahlan lan ahli, wa sahlan lan eling ketemu kebagusan. Ama innaka anapun temen setune sira
iku kunta ana sapa sira anaiku li ahabba luwin demenaken la ahabba man luwin demenaken wong yamsi kang lumaku sapa man ala wahri ing atase gigir ingsun ilayya maring ingsun wa idza ul apa kono wa idza ulaituka mangka nalikane ngrasani sapa sira ngrasakaken sapa ingsun ing sira al yauma ing dalam dina iki sirta mangka dadi wasirta lan dadi sapa sira ilayya marang ingsun fasataro mangka bakal ningali sapa sira san'i ing penggawean ingsun bika kelawan sira wa yudau mangka den selakan lau kadu abad opal kubru kuburan mudda basarihi kelawan sak dawane peningale abad wa yuftahu lan den buka lau kadu abad apa babul jannati lawang suarga wa idza dupinalan nalikane den pendem sopal abdu kaula al kafiru kang kafir kok kala mangka ngucap lau maring abdul kafir opal kubru kuburan la marhaban wala ahlan wala sahlan ama innaka anapun temen satune sira iku kunta ana sapa sira anaiku la baghdha ora mbenduaken la baghdhaman ora mbenduaken wong yamsi kang lumaku sapa man ala dhari ing atase geger ingsun ilayya maring ingsun wa idza aulaituka nalikane ngrasakaken sapa ingsun ing sira al yauma ing dalem dina iki wasirta lan dadi sapa sira iku ilayya maring ingsun fasataro maka bakal ningali sapa sira sunai ing penggawean ingsun bika kelawan sira fayalta ima mangka dadi cendek sempit opal kubru kuburan alai ngateku kafir hatta takhtalifa singga pada pecah opo abdillahu piro-piro iga wakase kafir qala ngandika sapa Abu Sa'id wa asyara mangka awe isyara sapa nabi kanjeng nabi alaihi salatu wassalam bi asabihi kelawan drijine kanjeng nabi wa adkhala mangka nganjingaken sapa kanjeng nabi ba'dau ing setengah asabi' fi ba'din ing dalam setengah summa qala mangka tolingan dika sapa kanjeng nabi wa yuqbadu mangka den nggih mangka nyawisaken sapa Allah Gusti Allah sab'ina ing 70 apa kono lapadeku sab'ina 70 apane tininan nggih apa ni apane sininan ulane lau anna wahidan lamun temen setune ula siji minasanging sab'in nafakha iku nafakha nyembur apa wahid fil arding dalam bumi ma'an batat mangka ora cukul ora nyukulaken apa manafakha apa nafkhun syai'an ing suwiji-wiji ma baqiyat ing dalam selagina tetap apa dunya wayan hasuhu mangka nyokoti apa hayya ing kafir ayahdusuhu lan nyewek sapa wahid sapa apa kono wahid ora apa-apa mono
wahidul hayya hu ing kafir hatta yuqsa sehingga den tekaaken apa bihi kafir ilal hisabi maring hisab. Qala ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal qabru angin pestine utai kuburan iku rawdatun tanaman min riyadil jannati saking piro-piro tamane swarga, au khufratan atawa luangan min khufrin nar nironi saking piro-piro luangane piro-piro neraka, atau au khufratan atawa jurang min hufrin nironi saking piro-piro jurangan neraka. Hadis kang nomor 13 yang diriwayatkan oleh Abi Sa'id Al-Khudri sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk dalam satu musalla, dalam satu masjid, tiba-tiba melihat sekelompok para sahabat bercanda tawa sehingga menarik omongan-omongan itu. Sahabat banyak yang tertawa sambil senda gurau. Begitu Rasulullah masuk, melihat para sahabat ini pada senang-senang ketawa sambil bergurau di masjid. Kemudian Rasulullah berkata, ama innakum law aktsara dzikra hadhimil ladzat la syaghalakum amma ara. Wahai para sahabat, andai kata kalian melihat apa yang bakal terjadi, engkau melihat betapa dahsyatnya bumi yang kita injak ini, apabila kalian sudah masuk di dalam perut bumi, maka kalian tidak akan banyak tertawa. Maka dari itu janganlah kalian banyak tertawa. Pikirkan bagaimana kalau waktu ajal tiba, apakah kita ini selamat atau tidak di dalam perut bumi. Karena bumi setiap hari ini selalu berkata kepada kita, namun kita tidak pernah mendengar apa yang disampaikan oleh bumi ini. Yang pertama, bumi mengatakan seperti ini, ana baitul wahdah, wahai manusia yang ada di atasku, kata bumi, ingatlah kalian sebentar lagi akan masuk di dalam luang kubur. Luang kubur itu adalah orang yang hidup menyendiri, sendirian, tidak ada teman sama sekali. Ana baitul wahdah. Yang pertama, bumi mengatakan demikian. Yang kedua, bumi mengatakan ana baitul ghurbah, kami ini, saya ini adalah rumah pengasingan. Tidak ada yang akan menengok dan tidak ada yang tahu bagaimana keberadaan kita di dalam perut bumi, maka dikatakan ghurbah. Kemudian yang ketiga, wa ana baitul wahsyah, saya ini adalah rumah tempat binatang yang ganas. Badan-badan kita yang kita urusi selama ini di dunia, sakit sedikit mencari obat, di dalam bumi badan kita akan hancur dimakan oleh binatang-binatang yang ada di dalam perut bumi. Kemudian wa ana baitul zulmah, saya ini adalah rumah yang gelap gulita. Di dalam kubur tidak ada lampu. Kita di sini mati lampu saja kalau alarm, ribut. Ada yang memakai lampu emergensi, ada yang mencari lilin dan lain sebagainya. Di dalam kubur tidak ada. Wa ana baitut turab, saya ini adalah rumah yang terdiri dari tanah. Tidak ada yang mewah, semuanya sama. Wa ana baitud dud, saya ini adalah
rumah yang dipenuhi dengan ulat. Badan manusia itu andai kata sudah 1 minggu maka membengkak. Begitu membengkak akan hancur dimakan ulat. Maka ruh itu datang melihat jasadnya sudah dimakan oleh ulat. Wahai badanku yang semula di dunia selalu saya pelihara, sekarang sudah hancur, kecuali yang kekal adalah amal yang soleh. Itulah kuburan. Maka orang kalau ingat bagaimana nanti di kuburan, selalu prihatin memperbanyak amal baik. Boleh kita sekedar tertawa, ya, boleh kita tertawa, tetapi jangan lupa bahwa kita ini akan masuk ke dalam perut. Bumi tidak menerima terhadap orang-orang yang ada di atasnya itu bersenang-senang, lupa akan kembali ke dalam perut bumi. Boleh kita bergurau dengan teman, tetapi jangan melewati batas, karena innal mizaha bad'uhu halawah lakinna akhirahu adawah. Bergurau itu awalnya senang sekali, tapi ingat bahwa bergurau itu akhirnya akan menjadi permusuhan. Maka boleh bergurau, tapi jangan keterlaluan, maka akan menimbulkan permusuhan. Kemudian fa idza dupinal abdul mu'minu qala al qabru marhaban wa ahlan wa sahlan. Apabila ada seorang mukmin meninggal dunia kemudian dimasukkan di dalam liang kubur, maka kuburan ini akan mengatakan marhaban, ahlan wa sahlan, welcome dengan kedatanganmu. Inilah penduduk-penduduk di dalam bumi yang waktu di dunia melaksanakan kebaikan. Jadi disambut oleh bumi dengan catatan meninggalnya dalam keadaan iman. Innaka kunta la ahabba may yamshi ala dhahri. Engkau adalah satu-satunya orang yang paling terbaik berada di atasku, kata bumi. Ini andai kata orang mukmin yang meninggal dunia. Kemudian fa idza aulaitukal yauma, andai kata kamu merasa bahwa pada saat ini sudah ada di dalam perutku dan kamu sudah berada di dalam perutku, fasatara sun'i bika, maka kamu akan tahu apa yang bakal terjadi di dalam perutku, kata bumi. Hancur semua badan-badan kalian. Fayudha'u lahul qabru, kemudian ditaruh di dalam kuburan, maka kuburan itu sangat luas sekali, sepanjang mata memandang. Padahal kuburan itu dibikin 1,5 meter, 2 meter, tetapi bagi orang mukmin yang meninggal dunia, maka kuburan itu terasa sepanjang mata memandang luasnya. Ini bagi kuburannya orang yang mukmin. Kemudian wa yuftahu lahu babul jannah, sudah berada di dalam kuburannya itu luas, dia selalu memandang kenikmatan. Karena apa? Ada visual di depannya adalah sorga yang akan ditempati. Padahal baru berada di alam barzakh, baru berada di alam kubur, tapi sudah kelihatan ada visualnya. Bidadarinya sudah berdandan pada duduk-duduk, makanannya sudah ada, pintunya sudah kelihatan. Jadi tidak merasakan susah di dalam kuburan. Padahal di dalam kuburan ingat sendirian, tidak ada teman, gelap gulita. Inilah tanda-tandanya orang yang meninggal dunia dalam ketetapan iman Islam. Wattaqu yawma la yanfa'u malu wala banunun illa man atallaha biqalbin salim. Biqalbin salim, kecuali orang-orang yang meninggal dunia hatinya masih tetap iman dengan Gusti Allah. Tuh, mudah-mudahan kita termasuk golongannya. Dalam kuburan langsung menyambut marhaban, ya. Jadi selamat datang.
Sebagaimana Rasulullah pada waktu datang dari Mekah ke Madinah itu disambut begitu meriahnya. Begitu pula orang mukmin andai kata masuk di dalam kubur disambut marhaban, ahlan wa sahlan. Kalau Rasulullah berbeda, orang-orang sambil memakai tambur, tala'al badru alaina min saniyatil wada wajabah syukru alaina mada'alillahi da. Oh, disambut ana sing manek ning dhuwure wiwitan korma, ana sing sunggih, ngerti sunggih, memanjat pundaknya temannya, mana Rasulullah, mana Rasulullah, karena rindunya para sahabat kedatangan Rasulullah. Begitu pula andai kata kita mati dalam keadaan iman Islam, maka tanah ini akan menyambut kita marhaban, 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 ketemu bagja, ahlan sampean ahli kubur, wasahlan, mudah-mudahan kesananya akan dimudahkan pertanyaan-pertanyaan dan fitnah-fitnah kubur. Sebagaimana doa kita pada waktu tahiyat akhir, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Itu selalu kita memohon. Karena apa? Baitul wahsyah wa baitul zulmah. Subhanallah. Itulah orang-orang yang mukmin disambut oleh tanah yang kita injak setiap hari. Jadi tanahku enggal dina aku ngomong baik, ping nenem, woi maksiat baik, yo kanan ngomongnya, hei beli kelingan ta, dalat maning seraku manjing ning jero bumi, hei tanah undang-undang baik, kita nama beli kerasa. Ngencak-encak kalau bakana banjir, waduh lebakin blejog domong tanah jare tanah ya jelat maning gak sampean blejog jero jero kubur. Nah itu contoh orang yang meninggal dalam keadaan iman. Tetapi apabila ada seorang kafir yang meninggal dunia, yang mati orang kafir, maka bumi mengatakan la marhaban wala sahlan wala ahlan, mbugah lamun apa cakair mah sira mene-mene lo dudu penduduk kene dudu apa siraku, jare bumi lamun ngomong kan malah diusir oleh bumi. La marhaban wala ahlan wala sahlan, ama innaka kunta, sesungguhnya engkau adalah sejelek-jelek orang yang datang ke dalam perut bumi. Ini apabila orang kafir. Kemudian apabila kamu sudah berada di dalam perutku, maka ketahuilah sebentar lagi apa yang akan aku laksanakan kepadamu, karena di dunia kamu bersenang-senang tanpa beribadah kepada Allah. Kemudian bumi itu setelah masuk ke dalam kuburan, bumi itu menyempit, sempit, sehingga tulang rusuknya mayit itu hancur. Rasulullah menggambarkan seperti ini, tuh hancurnya, remuk sekali, memasukkan dua telapak jari tangannya dimasukkan begini. Ini namanya apa? Ngaku rancang. Maka orang Arab paling benci kalau ada orang begini, paling benci, nggak boleh di Arab begini. Ini nggak boleh, karena itu adalah Rasulullah pernah mengibaratkan sejelek-jelek manusia apabila masuk dalam kubur itu tulangnya hancur seperti ini, hancur lebur tulangnya. Jare waqala idalailah. Qala al-musannif rahimahullah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Innamal qabru raudhatum min riyadil jinan. Ketahuilah bahwa kuburan itu bisa jadi sebagaikan tanaman daripada tanaman sorga. Tetapi ada kalanya orang yang dimasukkan kuburan itu menjadi jurang daripada beberapa jurangnya api neraka. Silakan pilih mau mana. Apakah menjadi taman-taman sorga, begitu di dalam kubur tidak terasa begitu lama. Karena apa? Terbawa dengan keindahan yang ada di sorga. Nah, inilah orang-orang yang mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah hukian Abi Bakr al-Ismaili bi isnadi kelawan sanad Abu Bakar al-Ismaili an Utsman ibn Affan radhiyallahu taala anhu annahu taman satuhune Utsman iku kana ana sapa Utsman anaiku ida wusifat nalikane den sifati indau ing dalam sandingnya sahabat Utsman opan naru neraka lam yakun mangka oranana sapa sahabat Utsman orana niku ya beki nangis sapa sahabat Utsman wa idza wusifat nalikane den sifat ya fal kiamatu dina kiamat lam yakun mangka oranana sapa sahabat Utsman orang niku yabki nangis sapa sahabat Utsman wa idza wusifat lan nalikane den sifat ya fal qabru kuburan kana mangka ana sapa sahabat Utsman niku yabki nangis sapa sahabat Utsman faqila mangka den dawakan lau maring sahabat Utsman ma iku apa hadza utawi iki yabki ya amirul mukminin ya amirul mukminin. Cerita ini diriwayatkan oleh Abu Bakar al-Ismaili sanad dari sahabat Utsman. Sahabat Utsman itu apabila Rasulullah menjelaskan tentang kematian, maka sahabat Utsman ini tidak pernah menangis, ya, tidak pernah menangis. Dijelaskan tentang sifat-sifatnya neraka juga tidak menangis. Dijelaskan tentang masalah dahsyatnya hari kiamat, sahabat Utsman tidak pernah nangis. Tetapi sahabat Utsman apabila dijelaskan tentang dahsyatnya di dalam kuburan, sahabat Utsman tidak ada henti-hentinya menangis. Kemudian sahabat Utsman ditanya kenapa sahabat Utsman pada waktu Rasulullah menjelaskan tentang hari kiamat tidak pernah menangis, dijelaskan tentang api neraka juga tidak pernah menangis. Tetapi begitu Rasulullah menjelaskan tentang bagaimana susahnya orang di dalam kuburan, engkau menangis. Faqala mangka ngendika sobat-sobat Utsman ini teman sudah insun idza kuntu nalikane ana sapa ingsun anaiku pinnari ing dalem neraka kuntu mangka ana sapa ingsun ma'an nasi sertane manusa wa idza kuntu lan nalikane ana sapa kita anaiku fil qiyamah ing dalem dina kiamat kuntu mangka ana sapa ingsun iku ma'an nasi sertane manusa wa idza kuntu nalikane ana sapa ingsun anaiku fil qabri ing dalem kuburan kuntu mangka ana ingsun iku wahidan wong kang dewekan lam yakun ora anana iku mai sertane ingsun apa hadun wong suwiji. Inilah alasan sahabat Utsman. Wahai sahabat Utsman, kenapa apabila Rasulullah menjelaskan tentang api neraka yang begitu dahsyatnya engkau tidak pernah menangis? Kata jawaban sahabat Utsman apa? Orang apabila di dalam neraka, saya tidak menangis karena di dalam neraka itu tidak sendirian, banyak temannya. Begitu pula apabila datangnya hari kiamat, dengan dahsyatnya hari kiamat, saya juga tidak sendirian. Coba bayangkan, saya menangis apabila dijelaskan tentang bagaimana susahnya di dalam kubur karena saya sendirian, tidak ada teman sama sekali. Bagaimana tidak susah?
Akhirnya sahabat Utsman menangis. Wa inna miftahal qabri lan temen setuhune kuncine kuburan iku ma Israfil sertane malaikat Israfil alaihissalam. Wa wa ta malaikat Israfil ku yaftahum buka so malaikat Israfil ing kubrun yaumal qiyamah ing dalam dina kiamat. Jadi yang pegang kuncinya kuburan itu malaikat Israfil. Jadi apabila Allah sudah memerintahkan kepada malaikat Israfil untuk dimusnahkan seluruh alam ini, Allah perintah, Israfil tiup apa namanya, semprongnya ditiup. Wallahu alam seperti apa. Maka disitulah dikatakan kunci daripada kuburan. Sengkala ini ditiup, beretek, mati kabeh. Laka sing beli mati kabeh. Bahkan malaikat Israfil wis niup sengkala. Sengkala ini adalah kunci daripada kuburan. Nah, itulah terakhir kuburan. Bangun ini namanya bangun dari setelah mati, setelah hidup dikubur, akan hidup lagi. Di mana manusia tumbuh bagaikan daratan yang lama tidak disiram hujan. Begitu hujan turun, keluarlah tumbuh-tumbuhan, biji-biji tumbuhan itu sehingga menjadi hijau. Sama manusia juga begitu, kumpul baru kehidupan di arah-arah mahsyar. Ini menurut sahabat Utsman. Jadi kuncinya kuburan itu adalah sahabat Utsman. Malaikat Israfil. Wa kana lan ana sapa malaikat Israfil anaiku yakul. Ngendika sapa malaikat Israfil man utai sapa engku kanat anak apa dunya anaiku sikhnatan penjarae kana mangka ana opal kubru kuburan anaiku jannatuhu suargane man. Waman utai sapa iku kanat ana apa dunya anaiku junnata anaiku jannatau suargane man kana mangka ana opal kubru kuburan anaiku mahbasahu penjara man. Waman utai sapa engku kanat ana opal hayatud dunya urip ning alam dunya anaiku qaidahu taline man fa innal mauta mangkat mati iku itlaquhu nguculaken hu ing qaid. Waman utai sapa engku taroka tinggal sapa nasibau ing bagiane man fid dunya ing dalam dunya istaufa mangka nuhoni sapa man ing nasibah fil uqba ing dalam akhirat. Wa kana lan ana sapa sahabat wa kana ana sapa man anaiku yakula ngucap sapa man khairun nasi utawi la duduk kuno Utsman sahabat Utsman. Wa kana lan ana sapa sahabat Utsman aniku yakul ngendika sapa sahabat Utsman khairun nasi utai bagus-bagus manusa iku man wong taro kakang tinggal sapa man ad-dunya ing dunya qabla an tatrukahu ing dalam sadurunge ninggalakan apa dunya ing man wa arda lan nerimaaken sapa man robbau ing pangerane man qabla ayal qau ing dalam sadurunge tetemu sapa man ing rob wa ammar lan ngerameaken sapa man qabro ing kuburane man qabla ayyadkhulahu ing dalam sadurunge nganjingaken sapa man ing kuburan. Sahabat Umar pesene ya
mangkanatid dunya sikhnatuhu sijnatuhu konon mangkanatid dunya sijnatuhu kanal qabru jannatahu. Barang siapa yang hidup di dunia menjadikan dunia ini penjaranya, maka kuburan itu adalah sorganya. Artinya apa? Di dunia bukan leha-leha, di dunia ibadah kepada Allah sekuat tenaga, apapun yang mampu dilakukan. Dunia sekedar untuk wasilah mencari kekuatan ibadah. Tetapi barang siapa yang menjadikan dunia ini sorganya, maka kuburan itu bagaikan penjaranya. Jadi tergantung kita pilih. Apa sorga dunia? Sorga dunia. Mau pilih yang mana? Apakah dunia sebagai sorganya atau kuburan? Kalau mau kuburan sebagai sorganya, hiduplah di dunia ini mencari bekal untuk kembali ke alam kubur. Karena apa? Diibaratkan dunia ini bagaikan penjara. Orang kalau dalam penjara tidak bisa bergerak leluasa. Ke sini dilarang, ke depan ada penjaga, kabur tidak bisa karena pagarnya tinggi. Itulah dunia, bagaikan junnah, bagaikan penjara. Tapi kalau dunia ini dijadikan kebebasan bagi kita, mau berbuat apa saja kita bisa, maka ingat kuburan itu sebagai penjaranya. Tergantung mau milih yang mana. Jadi silakan menikmati dunia, tetapi jangan lupa bahwa kita ini, dunia ini adalah mazra'atul amal, untuk berbuat. Wal akhiratu hasaduha, akhirat itu untuk memetiknya. Jadi apa yang kita lakukan di dunia ini akan ada, Anda tahu nanti di kuburan seperti apa. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumin fid dharain amin. Hukiya dan ceritakan anil Hasanil Basri, saking Hasan al-Basri, anau temasna Hasan Basri ku kana sapa Hasan Basri anaku jalisan wong kang lungguh ala babi dari ing atas lawange umay Hasan Basri. Iz marrat ing dalem nalikane liwat bihi tetemu kelawan Hasan Basri apa janazatun janazah, apa janazatu rajulin janazah wong lanang, wa khalfu alan iku tetep ing dalem burine janazah unasun utai piro-piro nas, wa tahtal janazati lan iku tetep ngisore janazah bintun utai anak wadon saghiratun kang cilik, sa'iyatun kang lumaku, qad naqadat temen-temen qad naqadat teman-teman njambak konon bahasa dermayune njambak, nyakar-nyakar njambak sa'rara siha sapa saghirah sa'rara siha ing rambut endase bintun, waya hale utai bintun iku tabki nangis sapa bintun, qala ngucap sapa bintun, faqama mangka jumeneng tabki hale nangis sapa bintun, qala ngandika sapa rawi, faqama mangka ngadeg sapa al Hasanu Syekh Hasan al Basri, wa tabi'alan ngintil sapa Hasan Basri al janazata ing janazah, faqalat mangka ngucap sopal bintu anak wadon, ya abati aduh bapak ingsun, lam yastakbilni lima niku dudu lam lima yastakbilni lima karena apa
yastakbilni madhep ing ingsun apa yaumun dina mitlu yaumi ing padane dina iki dina ingsun hadza rupane iki yaum fi umri ing dalam umur ingsun. Qala ngandika Sobal Hasan Syekh Hasan Basri lil binti maring anak wadon, lam yastakbal wis ora madhep apa li abika lam ora tumeka ora madhep li abika maring bapa nira apa mitlu hadzal yaumi umpamane iki kidina. Kala ngandika sapa rawi fasalla mangka nyolati Sobal Hasan Syekh Hasan Al Basri alal janazati ngate janazah wa raja'alan balik sapa Hasan Basri walamma kana mangka semangsane tetemu sapa Hasan Basri minal ghuduwi saking dina sesuk wa sallalan salat Sobal Hasanu Syekh Hasan Basri bil ghadati kelawan salat subuh wa tala'at lan metu apa syamsu srengenge wa jalasalan lunggu sapa Hasan Basri ala babi darihi ing atase lawang umahe Hasan Basri idhuwa ing dalem nalikane jalasa ro'a ningali sapa Hasan Basri tilkal binta ing mengkono-mengkono anak wadon tabki hale nangis sapa bintun wa tadzabulan lunga sapa bintun ila qabri abiya maring kuburane bapane bintun zuratan hale wong kang ziarah lau maring ab. Kala ngandika Sobal Hasan Usa Hasan inna hadhil binta temsene iki anak wadon iku hakimatun pinter atba'uha nututi atau ngintil sapa bintun ing janazah asa menawa iku antatakallama menawa ngomong sapa iku antatakallama menawa ngomong sapa bintun bi kalimatin kelawan kalimayan fauni kang awe manfaat apa kalima ing ingsun. Kala ngandika sapa rawi fatabi'aha mangkang ngintil ing bintun Sobal Hasan Usa Hasan walamma balagot mangka semangsane tumeka sapa bintun ila qabri abiya maring kuburane bapane bintun ikhtafa mangka meandeleng Sobal Hasan Usa Hasan an ainiha saking mata lorone bintun tahta syaukatin ana ing sasore wiwitan ri. Kala ngandika sapa rawi wa anaqat mangkang rangkul Sobal bintu anak wadon qabro abiya ing kuburane bapane bintun wa wada'at lan nyelehaken sapa bintun khaddaha ing pipine bintun alat turabi ing atase lebu wa iya hale utai bintun iku takulu ngucap sapa bintun ya abati he bapak ingsun kaifa kale kaya apa bitta nginep sapa sira fi dzulmatil qabri ing dalam petenge kuburan wahidan hale dewekan bila sirajin kelan tanpa sayroji bila sirajin kelan tanpa damar wala mu'nisin lan tanpa wong kang ngaring-ngaring ya abatidu bapak ingsun asarohtu anata ndamari sapa ingsun laka maring panjenengan lailatan ing dalem bengi awala amsi ing dina wingi. Paman mangkau te sapa wonge iku asroja madangi sapa man laka maring panjenengan albarihata ing mau bengi
Ya abatidu bapa ingsun if tarosta iftirosta gawe lemek panjenengan if tarostu gawe lemek sapa ingsun laka maring panjenengan lailatan ing dalem waktu bengi awala amsi ing kawitane mau bengi paman mangkau te sapa iku iftarosha gawe lemek sapa man laka maring sira albarihata ing mau bengi. Ya abati he bapa ingsun ghamaztu menjet sapa ingsun laka maring sira yadaika ing tangan panjenengan wari jeluka lan sikil loro panjenengan lailatan ing dalam waktu bengi awala amsing kawitane wingi faman mangkau tai sapa iku ghamazuka iku ghama faman mangkau tai ghamazuka mejeti sapa man ing sira albarihata ing mau bengi. Ya abati he bapa ingsun sakoituka nginumi sapa ingsun ing sira ing panjenengan lailata awali amsi ing kawitane ing bengi kawitane wingi faman mangkau te sapa iku sakoka nginungi sapa man ing sira albarihata ing mau bengi. Ya abati he bapa ingsun qallabtuka molak malik ingsun. Ya abati he bapa ingsun qallabtuka molak malik sapa ingsun min janibin saking ararah siji ila janibin maring ararah kang weneh lailata amsi ing dalem bengi kawitane wingi paman mangkau tai sapa iku kolabaka molak malik sapa man ing sira albarihata ing mau bengi. Ya abati he bapa ingsun satartu nutupi ngemuli sapa ingsun a'dha'aka ing pira-pira anggautanira alladzi kang tajarradat kang wuda kang kebuka apa a'dha lailata awali amsi ing bengi kawitane wingi. Paman mangkau te sapa iku satarokan nutupi sapa man ing sira albarihata ing mau bengi ing mau bengi. Ya abati e bapa ingsun ta'ammalta mandang ta'ammaltu konon lu mandang sapa ingsun fi wajika ing dalam wajah panjenengan lailata awali amsi ing bengi kawitane ing dalam bengi kawitane wingi. Paman mangkau te sapa iku ta'ammala nyawang mandang sapa man fi wajika ing dalam wajah panjenengan albarihata ing mau bengi. Ya abatidu bapa ingsun nadaitana ngundang-undang sapa ingsun ing panjenengan awalalai lailata awali amsi ing bengi kawitane wingi. Wajabnaka mangka njawab panjenengan mangka njawab sapa ingsun ing panjenengan. Paman mangkau te sapa iku da'auta ngundang sapa man ing sira albarihata ing mau bengi. Waman utai sapa wong iku ajabuka njawab sapa man ing panjenengan. Ya abati he bapa ingsun at'amtuka awe pangan sapa ingsun ing panjenengan lailata awali amsi ing dalam kawitane ing dalam bengi kawitane wingi. Hinas tahaita nalikane pengen panjenengan at-ta'ama ing panganan
Fahal istahaita, maka anatah kepengen panjenengan at-ta'ama ing panganan al-barihata ing mau bengi. Waman utai sapa wong iku at'amaka awe pangan sapa man ing panjenengan al-barihata ing mau bengi. Ya abati he bapa ingsun, kunta ana panjenengan anaiku atbukhu atbukhu masak sapa ingsun laka maring panjenengan alwanat ta'aming warnane pira-pira panganan. Paman mangkau te sapa iku tobaka masak sapa man laka marang sira albarihata ing mau bengi. Kala ngandika sapa rawi, pabaka mangka nangis sapa Al-Hasanu Syekh Hasan Al-Basri wa azharolan ngatokaken sapa Hasan Basri nafsau ing awake Hasan Basri alaiha ing atase bintun wa taqarrabaha lan marek sapa Hasan Basri ing bintun wa qala lan ngandika sapa Hasan Basri, ya bunayyatu he anak wadon ingsun, la taquli aja ngucap sira wadon hadil asya ing iki perkara, walakin kuli tetapi ning ngucap sira wadon wajjahnaka muga-muga madhep akan sapa ingsun ila qiblatin maring kiblat apa bakita anatah masih tetap sira kadzalika ing kaya mengkono-mengkono wajjahnaka amhuwilta anatah mindah panjenengan ila ghairiha maring liyane kiblat. Ya abati he bapa ingsun, kafannaka ngulesi ingsun ing sira bi ahsanil akfani kelan bagus-bagus kain kafan. Apa bakita apa bakiat, apakah masih tetap opo ahsanal akfan am nuziat apa den copot opo akfan angka saking sira. Ya abati bapa ingsun, wada'na kanyelakan sapa ingsun ka ing panjenengan fil qabring dalam kuburan, wa anta utai panjenengan iku sahihul badani wutuh badane. Apa baqaita apatah masih tetap panjenengan kadzalika ing mengkono sahih am akluka apakah mangan ing sira apa didanu pira-pira uler. Wa qulilan ngucapa sapa sira wadon, ya abati bapa ingsun, innal ulama temasuna pira-pira ulama iku yakuluna padangan dika sapa ulama yusalu den takoni sapa abdu kaula anil imani saking iman. Wa minum mangka iku setengah saking amwat man utai wong yujibu kang bisa jawab sapa man. Wa minum lan iku setengah saking wong man utai wong yuhramu kang den aling-alingi sapa man. Aajabta anata bisa jawab sira anta iya sira anil iman saking iman am hurimta apakah den aling-alingi sira minal jawabi saking jawab. Ya abati bapa ingsun, innal ulama ataman sunna pira-pira ulama iku yakuluna podangan dika sapa ulama yuwasau den jembarakan opal kubru kuburan ala ba'di mingata setengah amwat wa yudayyiku lan den sempitaken diciutaken apa kubrun ala ba'dihim ing atas setengah ulama ing atas setengah amwat. Adhaqa anatah rupak alaika ing atas panjenengan opal kubru kuburan ambusi'a atawa den jembarakan apa kuburan ambusi'a atawa den jembarakan apa kuburan. Ya abati bapa ingsun, innal ulama tamasuna pira-pira ulama iku yakuluna padangan dika sapa ulama yubdalu dan ganti sapa ba'dum setengah amwat bi akfanin kelan pira-pira ules minal jannati saing swarga
wa ba'dum lan setengah amwat bi akfanin saking piro-piro kain kafan min narin saking neraka. Abdilta anatah ngganti abudilta konon lo abudilta anata den ganti abudilta anata den ganti panjenengan abudilat anata den ganti laka maring panjenengan minan nari saking neraka aminal jannah atau saking swarga. Ya abati he bapak ingsun innal ulama temen pira-pira ulama iku yaquluna pada ngendika sapa ulama al qabru utai kuburan iku raudhatun tanaman taman dudu tanaman taman miryadil jannati ing pira-pira taman swarga au khufratun atawa jurang minan niron saing pira-pira neraka. Ya abati bapak ingsun innal ulama temsene para ulama iku yaquluna padha ngendika sapa ulama al qabru utai kuburan iku yu'aniku ngerangkul apa kuburan ba'dhum ing setengah ahli kubur kal walidati kaya dene wong tua wadon asyafiqati kang welas wa yubghadu lan wayabghudu lan bendu apa kuburan wa yu'asibu lan ngelempit apa kuburan ba'dhum ing setengah amwat hatta takhtalita sehingga melesat apa adla'um piro-piro iga wekase ahli kubur. Anakoka anatah ngerangkul ing panjenengan apa al qabru kuburan abghadaka anatah mbendu apa kuburan. Ya abati he bapak ingsun innal ulama temsene ulama iku yaquluna ngandika sapa ulama kuluman utai saban-saban wong wa wudi'a kang den selaken sapa man fil qabri dalam kuburan ya dam ya apa yundamu mangka getun sapa man salah yundamu getun sapa taqiyu wong kang ahli takwa anau temen sene yutaki ikulam yuksir orang ake-akeaken sapa yutaki al hasanati ing piro-piro kebagusan wal asilan wong kang maksiat limartakaban karena arae nikelaken sapa asi as-sayyiati ing piro-piro amal blesak wanadimta anata getun panjenengan anta ya panjenengan ala sayyiatika ing atase keblesakan nira am ala qillati hasanatika atawa ing atase setitika amal bagus sira. Ya abati bapak ingsun kunta ana panjenengan idza nadaituka ing dalem nalikane ngundang ingsun ing panjenengan ajabtani mangkan jawab panjenengan ingsun wa talama lan suwe banget anadika undang-undang sapa ingsun ing panjenengan ala roksi kubrika ingate dhuwure kuburan panjenengan pakai pamangka kale kaya apala asmau ora mirungu sapa ingsun sautaka ing suara nira. Ya abati bapak ingsun ghibta lunga panjenengan ghaibatan ing perjalanan la taltaqoni kang bakal ora tetemu panjenengan ing ingsun ila yaumil qiyamati maring dina kiamat. Allahumma ya Allah
la tahrimna muga-muga aja ngaling-ngaling ituan ing kita liqa'au ing tetemu ing ketemu kalian abati ing ketemu kali liqa'au ing tetemu bapak yaumal qiyamah ing dalam dina kiamat. Faqalat mangka ngandika matur sapa bintun ya Hasan Hasan Basri ma utai opo iku aksana luwi agung luwi bagus ma ing opo tanawwahtu wadul sapa ingsun ala abi ing atase bapa ingsun wa malan utai opo iku aksanu luwi iku aksana luwi bagus opo ma wa altani mituturi panjenengan ingsun wa nabahtani lan ngelingaken tuan ingsun an yaumil an naumatil ghafilina saking turune wong kang lali-lali kabeh. Sumarojaat mangka toli balik opo bintun mal Hasani serta Syekh Hasan bakiatan hale nangis. Subhanallah, cerita ini menggambarkan seorang anak perempuan yang ditinggal oleh ayahnya, begitu simpatik, begitu merasa kehilangan seorang ayah. Diriwayatkan dari sahabat Ali diriwayatkan saking Hasan Al-Basri, suatu ketika Syekh Hasan Al-Basri lagi midang ning arep umah, lagi midang tiba-tiba ana janazah liwat. Begitu janazah liwat, Hasan Basri kaget, mayit dipanggul arep digawang kuburan, tiba-tiba ning sore anak-anak wadone baring jambak-jambak rambute ngintil ning kuburan. Sambil nangis, jadi Hasan Basri katangi ngadeg melu ngintil karo janazah, marani ning tempat salat, tas disolati toli digawaning kuburan nggih. Barang tempe wis tekan kuburan, anak wadon niku ngomong karo bapane sing ninggal dunya, ya abati lima yastaqbilani yaumun mitlu yaumi hadza fi umri. Bapak dingin bae kone kita karo sapa niku ngomongnya makaten. Bapak dingin bae orang ngenteni kita dingin bae kone kitane karo sapa. Lamun bocah wadone aleman kone senoke karo sapa Pak, bapak dingin bae ku katen. Qala Al-Hasan lil binti, saya Syekh Hasan Basri toli ngomong karo anak wadone, nok ya wis ora bakal sampean ngomong kaya konon bapak nira balik maning ngarepan baturi sira, karena hari ini perpisahan antara orang tua dengan seorang anak. Kemudian Hasan Al-Basri melu nyolati janazah. Barang wis nyolati janazah, Syekh Hasan Basri balik mengumah sampai esuk. Tiba-tiba Hasan Basri esuk midang mani ning arep umah, ndelengna bocah wadonku melaku mani ning ngarepe umahe Syekh Hasan Basri. Jadi dikintil Syekh Hasan Basri blingaton nusuk ning sasore kayuri mendelik bendelengna bocah wadon marki kuburane wong tuane. Barang tempe tekan kuburane wong tuane tolindakom ngerangkul kuburane wong tuane. Bari nangis
ngomongin apa? Jare Syekh Hasan Basri, inilah anak ini memberikan pelajaran terhadap kita bahwasanya kejadian yang seperti ini semua manusia bakal terjadi. Kemudian Syekh Hasan Basri sabar ngenteni bocah wadon iku arep apa sing dikerjaaken. Kuburane bapane dipeluk, tiba-tiba bari ngomongin apa? Ya abati kaifa bitta fi zulmatil qabri wahidan bila sirajin wala mu'nisin. Ya abati asarajtu laka lailatan awwala amsi faman asraja lakal barihah. Pak, bapak ning jero kuburan sampean peteng dewekan laka lampu laka wong kang ngelus-ngelus katan wingi Pak sampean masih ana ning omah sadurunge digotong ning kuburan kula nyuledaken damar jare bocah mau katan kula kang ngaring-ngaring kula kang mejeti kula kang selalu ngomong ngundang-undang kali bapak. Pak sakin sapa bapak kuning jero kuburan sing ngelus-elus sing ngupai lampu sing mejeti sapa Pak jare anak wadone mekaten nggih. Ya abati iftirastu laka lailata awwala amsi faman iftarashalaka al-barihah. Pak, bapak wingi sampean masih urip awake katisen kula kang ngemuli Pak. Saking bapak ning jero kuburan sapa sing ngemuli? Iku takone anak wadon ning bapane bari meluk kuburan. Ya abati ghamaztu laka yadaika warijlaika lailata awwali amsi faman ghamazaka albarihah. Pak wingi bapak masih tak pejeti Pak pating greges awake panjenengan ngomong sebelah kene blenak tak pejeti saking bapak jero kuburan sapa sing mejeti. Pak wingi sampean njaluk nginung saking bapak oli sawengi ning jero kuburan nalikane ngelinginung sapa sing ngupai banyu. Pak qalabtuka min janibin ila janibin lailata awwali amsi. Pak wingi bapak pegel miring mene njaluk miring mene kula sing miringaken sing molak malikaken saking sampai ning jero kuburan dewekan oli sawengi sapa Pak sing miringaken. Ya abati satarta a'dha'aka hatta tajarradat lailatan awwali amsi faman satarokal barihah. Pak wingi awake sampean tak tutupi kabeh nalikane blenak katisen saking sapa sing nutupi Pak. Ya abati ta'ammaltu fi wajika lailata awwala amsi faman ta'ammal fi wajikal barihah. Pak wingi sampean masih ning omah wajahmu aku pandang sekarang siapa Pak yang memandang wajahmu? Ya abatina daitana lailatan awwala amsi fa'ajabnaka faman da'autal barihah. Pak kemarin bapak merasa sakit merasa capek memanggil-manggilku aku pun menjawab. Sekarang bapak memanggil siapa? Pak kemarin saya masih sempat
menyuapi makanan. Sebagian makanan engkau telan, sekarang engkau di dalam kubur, siapa yang memberi makan? Bapak, kemarin Bapak minta dimasakkan masakan, saya masakan, kemudian dimakan. Sekarang Bapak di dalam kuburan, siapa yang memasakkan masakan? Akhirnya ngerongokna kayak kon Hasan Basri niku menampakkan diri dari sembunyiannya, mendekati kalian bocah wadon. Nok aja ngomong mengkonon, nok kitane atine beli kuat ndeleng nasira undang-undang Bapak kelawan barang-barang kaya konon, tetapi ngomongnya kaya kenen ya nok karo Bapak nira. Ngomongnya pripun kok? Ya bunayyatul la taquli hadhil asya'a walakin quli wajjahnaka ila qiblatin apa baqita kadzalik. Pak, sampean lagi ning alam dunya kuat pisan gepeki ajaran agama Islam, setelah tekan kuburan sampean masih tetep beli takone mengkonon nok aja takon wingi dupai didulangi panganan, siapa sing dulangi? Kitane beli kuat nok atine ndeleng nasira sambat-sambat kaya konon bareng ngerangkul kuburane wong tua. Takonana, Pak, sampean lagi ning alam dunya dadi wong Islam, rajin ibadah, rajin sholat, sampean priwen Pak? Masih tetep beli iman Islam kegawa beli nalikane mati. Takone konon ya nok, jare Hasan Basri. Terus kenapa? Pak, sampean lagi ning alam dunya kafannaka bi ahsanal akfan. Pada waktu hidup di dunya, apakah engkau selalu menutupi aurat? Apakah di dalam kuburan engkau akan dikafani dengan kain dari sorga? Artinya wong-wong kang oleh nikmat saking Gusti Allah. Amnazata, apakah dibuang kain kafane sehingga engkau telanjang? Ya abati wada'naka fil qabri wa anta sahihul badan. Wahai bapakku, saya meletakkan engkau di dalam kuburan dalam keadaan utuh badannya. Apakah masih tetap sekarang? Artinya tidak disiksa oleh kubur sehingga hancur lebur tulangnya. Oh, masih kayak konon beli Pak. Katan jare Hasan Basri ngomongnya kayak konon. Pak, ulama menyampaikan di dalam pesan-pesan agama bahwasanya setiap manusia yang meninggal dunia dalam ketetapan iman, ada manusia yang bisa menjawab pertanyaan malaikat mungkar wa nangkir, dan ada yang tidak bisa menjawab. Bapak yang mana? Apakah bisa menjawab atau tidak? Kemudian apa maning? Oke, ulama mengatakan bahwasanya kuburan itu bagian daripada tanaman sorga. Ada yang sebagian jurang dari api neraka. Bapak yang mana kebagiannya? Apakah tanaman sorga atau jurang neraka? Ya abati annal ulama yaquluna al-qabru yu'aniku ba'dahum kal walidati wasyafiqah asyafiqah wa yabghudu wa yu'assibu ba'dahum hatta takhtalita adla'uhum a'anaqal qabru am abghadaka. Pak, manusia apabila diletakkan di dalam kuburan itu ada yang mengatakan marhaban ahlan wasalan, kemudian memeluknya,
bagaikan seorang ibu memeluk anaknya karena belas kasihan. Ada yang kuburan itu apabila dimasuki mayit langsung dia itu menyempit sehingga menghancurkan seluruh tulang-tulangnya. Bapak yang mana? Apakah termasuk disambut kedatangannya dengan kuburan, ataukah kuburan malah menghancurkan tulang-tulangnya? Pak, ulama menyampaikan orang-orang yang meninggal dunia apabila dimasukkan di dalam kuburan, apabila orang itu orang yang bertakwa, maka dia merasa getun. Karena apa? Karena kurang banyak amal baiknya. Tetapi orang-orang yang maksiat dimasukkan di dalam kuburnya, dia juga merasa getun karena berbuatan kemaksiatannya. Bapak yang mana, Pak? Apakah termasuk orang yang menyesali karena kurang banyak amal baiknya, atau karena menyesal kebanyakan maksiat? Kemudian anak itu mengangkat tangan, ya abati, fakaifa la asma'u sautaka. Pak, saya memanggil-manggil dari tadi, mana jawabanmu, Mak? Mana jawabanmu, Pak? Ya abati ghibta ghaibatan la talqani ila yaumil qiyamah. Wahai bapakku, engkau pergi selama-lamanya, tidak akan bertemu denganku sampai hari kiamat. Kenapa Pak tidak mau menjawab? Terus Allahumma la tahrimna liqa'au yaumal qiyamah. Kemudian anak perempuan itu mengangkat tangannya, ya Allah, janganlah engkau menghalang-halangiku bisa bertemu dengan orang tuaku pada hari kiamat. Faqalat ya Hasan, ma akhsana ma tanawwahtu ala abi. Wahai Hasan al-Basri, apa yang baik saya memanggil-manggil orang tuaku. Wahai Abi Hasan, ma wa'atani wa nabbahtani an naumatil ghafilin. Wahai anak perempuan, engkau sudah baik. Karena apa? Kamu memberikan mau'izah, pengingat terhadap kita-kita, dan membangunkan orang-orang yang lupa tentang ingat pada kubur. Sebab manusia kebanyakan lupa dengan kuburan. Inilah cerita ini bisa digambarkan bahwasanya benar bahwa ada dua pilihan. Orang apabila masuk dalam kubur, apakah masih tetap iman Islamnya ataukah tidak terbawa? Apakah termasuk bagian mendapatkan nikmat kubur ataukah sebaliknya mendapatkan siksa kubur? Ini yang harus kita pikirkan matang-matang sebagai umat Islam, agar kita ini termasuk orang-orang yang mendapatkan nikmat di dalam alam kuburnya. Karena alam kubur itu bagian kehidupan yang akan kita lewati. Pasti semua manusia akan melewatinya di dalam alam barzah. Apakah kita ini termasuk orang yang selamat atau orang yang celaka di dalam alam kubur? Maka ingatlah panggilan tanah yang 6 kali dalam satu hari. Wahai manusia yang tertawa di atasku, sebentar lagi kamu akan menangis di dalam perutku. Berarti di sini harus kita memikirkan hadzimul ladzat, akan memikirkan sesuatu yang akan memotong, akan memisahkan keenakan dunia, memikirkan tentang kembali ke alam kubur. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma ya muallima Musa ya Allah 'allimna, wa ya mafhuma Sulaiman fahimna,
wa ya mu'tiya Luqman al-hikmata i'tina al-hikmata wa fasal al-khitab rabbi syrah sudurana wa yassir umurana wa hlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu qawlina bismillahil fattah bismillahil fattah bismillahil fattah Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idza syi'ta sahla astaudi'uka ya Allah ala ma qara'na wa ma ta'allamna fi hadhil lailah faruddana ya Allah inda hajatina ilaih faruddana inda hajatina ilaih ya man la yudayyu wada'i'ana birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah.